Ada surat-surat juga, lagi ada salam-salam juga. Mas ini tulisannya apa Mas Sareng? Nek iso aku yo kali iso. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Pun mboten iso Mas kula. Aku yo mumet kok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sih lho Mas. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah iku iya kok kan jero yo mesti enak to mesti. Oh lah ya, lempitan iki. Wah, tulisannya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget baca Pak. Apa? Apa ya? Lah wis tuwa pancen nek maca yado. Lagi 2 menit wis kleru. Wis kuat sik kok wis tuwa. Nggih. Saking napa niki Pak Tatung Mbah Disan nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu kinanti sandung terima kasih. Dikane sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Lajeng wonten Wonogiri Pak Prasoto ini dari Cak Silover dan FC Memanto senggol dong. Minta podang kuning. Dipun aturaken sedaya. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung Trisno dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nek nangis aku piye? Ya ora. Ngopo kadung Trisno kok nangis? Kadung Trisno yo berdua kaya ora jodone. Ya tak dundung. Aku mau bengi iki kok gendhe curhat Elisabeth. Tak dundung. Monggo. Digawani monggo bawane napa nderek mawon. Rina wangi dadi ati dan Digarak orang Rambahan sepisan langgang angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah ya kadung Trisno. Monggo Mbak Elisa harus alaso. Lamat was kata kecende yen bawa yen
Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Urtarus para lenggah. Nuwun, sedaya mawon. Dang cet. Namanya itu ke distract yo, nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Opo padake kacamata apa piye gede Yang lho. ada ayang-ayang itu kan pikiran aku. Ya kok ayang-ayang lho. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gereng. Nggih.